Hai hai hai. Weh. Wih ha hai. Weh. Ah. Hoi ha hoi. Weh. Ah. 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 Hei ha weh. Hoi hai. Weh. Sang Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Dyah Banon Jinawi mongko pisah unggianipun mila tansah tanyawarta wau Sri Narendra kalih mring Sang Ratna Madubrangka sungkem kula katur wa Prabu ya Gatotkaca sungkem wis tak tampa pangestuning pun tampanana sangat anggen kula mundi bekti kula katur sinuwun ya Kakang Anoman wis tak tampa tumiba sepadha-padha Pakde Bule selamat datang Pakde Antasena iya matur nuwun Pakde wis tilik karo aku sak kanca iya pun wae krungu kabar yen to para Pandhawa wektu dina iki lagi murca saka Ngamarta apa bener leres dawuh Paduka Prabu lah terus lungane iki menyang endi ae lunga ora pamit kok Pakde Pepundhen Pandhawa ki oleh murca ki ora pamit. Ha nek pamit mung kari marani lho. Mula aku karo Kakang Gatut ki padha duwe kerentek. Njaga marang karaharjaning Praja Ngamarta sing ditinggal para pepundhen Pandhawa, ngono. Nalika semono aku ya judheg nyara wideke karo Pakde Anoman. Pakde Anoman ya ora ngerti. Lah saiki gandeng Pakde Bule wis tekan kene, saiki padhangno lelakone anak-anakmu iki. Pepundhen Pandhawa ki lungane menyang endi ngono? Antasena, piye? Mulane aku arep menyang Ngamarta ki mung arep nacoke pawarta. Ngertenono. Sing judheg pikire ora mung kowe wae. Ning klebu pun wa uga menggalih perkara negara Ndarawati. Ndarawati eneng apa? Apa kowe ora krungu kabar? Eneng apa to? Dina iki wakmu Kresna ya murca saka Ndarawati. Weh. Wah ireng. Iya. Ya lunga. Iya. Kok kompak men to iki? Aku niteni bola bali kok.
Angger punden Pandhawa raene iki Siwa Kresna mesti lunga. Merga Siwa Punta karo Siwa Kresna ki anane muruntang-runtung wae. Pamit siji pamit kabeh. Nganti bingung sing golek ije. Ngono kuwi lah terus piye kok terus do lunga iki piye? Aku ki ya gumun. Lunga kaya bareng-barengi. Ning nadyan mengkono pun wa mangayu bagya marang lekase para putra iki. Pun wis nyekseni dhewe. Nggone Gatotkaca kasil nata praja Ngamarta, ora mung Ngamarta wae ning klebu negarane Pringgondani wis ditata kanthi becik. Mula tak jaluk nggonmu lantip maca marang kahanan ngerti negara Ngamarta ki suwung banjur padha gladhen perang kuwi pun wa sarujuk banget. Awit kudu ngertenono negara Ngamarta kuwi bakal akeh sing duweni kepengin duweni praja Ngamarta 1000 cara dilakoni yen nganti para satriyaning praja padha lirwa marang kewajibane bakal dadal negara Ngamarta. Inggih wa namung pangraos kula pepunden Pandhawa menika tasih sugeng menapa mboten pethek bodhon kanggo titenan wae. Lamun durung tumapak perang Bratayuda Pandhawa Kurawa murca kaping 7 sedina ing kono isih bisa diarep-arep baline makaten wae ya wi radi lega raos ing manah kula ya mong tak jaluk Siwa Bule aja kundur sih ya Siwa Bule ning ngene sik ngawat-awati para putra ngene gladhen perang iki karo nyuwun kersane Gusti Kang Cipta Jagat muga-muga pepunden Pandhawa enggal timbul ya pun wa mamung bakal melu muji muga-muga pepundenmu Pandhawa enggal kundur Antasena. Siwa Patih tambak ganggeng mlayu-mlayu gagaget ana apa? Iki para matur Raden menika wonten barisan kalih bala gelar ingkang setunggal barisan saking negari Ngastina namung ing setunggalipun gendera mawi gambar ndas Banaspati manut katerangan ingkang kula tampi menika serayaning para Kurawa ingkang badhe nundung dhateng Paduka Gusti. Iki kok ana perkara sing dadak. Inggih. Ngastina nggawa wadya bala sabrang. Arep nundung oleh kula gladhen perangi. Inggih, sinuwun. Walah dalah. Antasena Gatotkaca kakang Anoman tatanen barismu. Yen ana apa-apa, Baladewa sing ana mburimu. Pangaraning acurit kang guru kangsa tetek kaya butula war panjriting turanggesti perkata ingkang tuwaca layu sabe
Hei, Kethek Putih, ana apa? Kowe ra wedi to karo wadya balaku sing nok. Sing diwedeni ki apane? Loh, aku gondrong ki ora wedi. Ora. Edan. Hei, Munyuk Putih, marang aku kowe sapa balik? Wadya Bala mider putihan minangka dadi serayaning Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Pangkatku Temenggung, haranku Temenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi. Yo, kowe sapa? Pandhita Kendali Sada Hanoman Hanoman dasar para nyata. Duwe karep apa? Tuduhna marga hanjok marang negara Ngamarta. Yen wis ngerti, Ratu Ngamarta kok nyembah delamaan sikilku tak tugele glune. Rasah langap-lawat ngucap. Anoman sing bakal ngayoni kekuatanmu. Lho, apane Ratu Ngamarta? Ora sanak, ora kadan mati melu kelangan. Edyan, kowe mentasno guru anyar. Wanuh nyumbari. Prawira Sandi. Tau tate mbedhaku Tombayong Putri arek musuh arung munyuk kaya dapurmu spira banggane. Mara majwarene makna sastra jendramu watek naji japa mantramu. Tebuak diadamu. Jempelan udamu do takon dosa Parabadya Praja. Ya. Hati-hati we. Ayo. Wah, edan. Baik. Ya, baik. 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 Dan pasti jebol dadamu iki jalukamu iki munyuk kaya ngene matine ora jamak. Hai yo pasti we pasti. Has. Pasti aku. Yo. Waduh. Hei, Edian. Walah yo. Hitek yo. Pasti we. Hei, pasti. Hei, pasti ya. Yo. Hei, yo. Hei. Yo. Hei. Edian. Yo, Edian. Hot. Edian. Ya. As. Hei, dicegah kowe. Iki jalukamu kowe. Edian. Edian. Yo. Wah, yo. Edian. Aduh. Hoi, pasti ya. Edian. Wah. Hoi, yo. Lo. Hoi. Pasti ya. Yo. Iki cadak pokok we. Wes nyanti mau. Edian.
Ya. Iya, iya. Hoi, Weh, ya. Wah. Angele ceklane. Ya, ya. Ah, hei. Hei, tedian. Yo, yo. Wah. Waduh. Aduh, yo. Wah. Wah. Hei. Yo, hei. Ya. Anda sini, Swatama. Anggap Mani hari. Hei, dian. Yo ngantong balik. Hai. Oh, si seru. Hai. Nyone. Oh. Biar anak belone kemakin ora sampe. Oh, apa rumasane jurang iki? Ayo. Wah. Wah. Hai. Ah. Ah, ah. Hai. Ah. Yo, hei. Dian. Mati ya. Yan ha hoi hi ha hoi ha hei yan lei yan ya ha hei ha hoi yan hoi yan kaya wah ah hoi yo ha hei hoi mati As, hey, hop, hop, me. Here, hot, hot, hey, hey, here, hey, hot, hey. Wow, kacak. Wih, hot, hey, cek. Wih, kare. Wah, gua anjing, mudun. Pusaka ning omah dimenyani. Kowe ngerti kuwi apa? Pusaka, ngerti tak? Wah, parah. Weh, biar. Oh. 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 Yo. Oh, udah, hei. Oh. Oh, hei, oh. Lah, canda, hei. Oh, biar. Ah, yo. Hi, hi, oh, ya. Has, oh, ya. Hui, yo, hot. Hai, wadiat, wadiat.
Piye Raden? Alah. Kawali dandan dirisiki kok le. Piye to? Kurawa iki kon perang wis ora tau bejaji. Kurawa iki apike mung siji foto, loro ngeterke sinden iki wis. Nah nek sing isih ijen ayu ngono lho. Neng barisan ngrebut ngarep wae. Gak tuwek gak enom padha wae. Sampeyan iki nek apa to? Gembremeng kaya maling kuyuwan. Kurawa niku lho. Pripun? Niki wonten sing nyegat lampah. Sapa? Gatotkaca nyatane pun wonten sing mbiyantu. Pendhita Kendali Sada namipun Anoman. Yen ngono durung bisa nyekel Gatotkaca. Alah. Kok nyekel pethuk wong ewe urung kok nyekel. Sing pethuk e durung karuan iso nyekel lho. Welah dalah. Dudu karepe dhewe. Kurawa ora ana sing menang mboten enten. Mira, Nun, mira. Karben patih kuwi iki sing maju. Yen wis patih ku siji iki ora ana sing bisa mapaki. Aja to jamu menungso, dewa wae ngerti patih kuwi iki miris, mesti wedi. Oh, ngaten. Iya. Patih kuwi patih ampuh. Sak suwene dheweke tetandingan durung tau kalah. Ngaten. Iya. Mula ora sah kowe dadak kokean rebuk semingkira. Patih negaraku Midher Putihan kuwi yen perang elok ora kaya patih-patih liyane. Nganjen ora tau perang. Wong arep ngelokke ngono kok dadak di ngelem-ngelem patihe dhewe. Bramangkara wonten dawuh. Golek ana Gatotkaca sedya. Baik. Nek wani aja ning mburi kowe le. Tak kandhake Pakde kowe. Moyoki kowe Pakde. Yang satewek. Teono kowe. Ora trimo aku ponane. Kowe iki ngopo? Kae lho. Piye? Ana buta maju. Buta? Iya. Jenenge sapa? Embuh. Lah terus sambung rapete karo aku. Lah aku rak maju to. Wadyabala cilik-cilik wis tak singkire kabeh. Lah aku maju, butane mau methuki aku. Bareng pethuk karo aku, tak tantang gelut, ora gelem. Hei, kowe iki sapa? Aku Antasena. Kowe sapa? Aku buta, ngono kuwi. Ayo, kowe mungsuh karo aku. Wangsulane kono ora sudi. Mungsuh karo bayi rek. Menang ora kondang, kalah jejering wirang. Lah aku ya terus pekewo tak takoni. Lah kowe njuk musuh sapa to? Aku ngono. Kono le muni, kae lho. Aku ngerti. Kae kowe nggawa bala sing sandangane ngaku cara ratu kae. Kon maju rene, tak badhoke. Sawi, butane kae lho. Nyumbari aku, ayo mestine. Lah sing sandangane ratu iki sapa? Lho, engko jajal gek kakangmu Gatut ora. Ora kuwi kok. Kae lho, sing kulite kaya kebo ngene-ngene. Jarene menungso apa kebo? Menungso kok kulite ora sawo mateng. Menungso kok kulite bule. Ngono kuwi. Lah sing bule iki sapa? Lho, buta lho. Ora kenal karo Pakde kok iso ngelokke bule. Ha nek dadi aku nesu, wah, buta ngendi, Pak? Pihak Semila, aja ngali-ngali pandune Baladewa.
buta ngendi wani nyumbari aku biang setelek kowe. Wow, iki to diapure butane. Kowe buta sing moyoki aku, kowe buta nyumbari aku. Anggep apa petuk wae durung wani moyoki aku bule. Apa pancen silang rasamu buta elek. Kowe wani nantang aku kowe. Kowe omong karo sapa to? Karo diapurmu kuwi lho. Aku to. Iya. Oh, ora krasa aku. Kok sik ta aku tak onek-onek iki lho. Aku iki bingung. Kowe iki buta Muranta to? Kok sik. Kowe iki sapa to? Piye? Kowe iki sapa? Kowe takon karo aku. Balik kowe kuwi sapa? Iki pepatih saka Midar Putihan. Patih Bramangkara. Patih Bramangkara? Iya. Kowe sapa? Piye? Kowe lho sapa? Lek nomor 4mu gatekno gobokmu Nata Mandura Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kakrasana Kusuma kita Wasi Jalatara ngerti ora? Bengok kok ning kuping lho. Apa rumasane iki diyura patih budhek. Aku nek goblok iya nek budhek ora. Hei. Kowe tekan kene mau moyoki aku. Heh? Moyoki aku. Moyoki piye? Kowe maju mau petuk sapa? Heh? Kowe ketemu sapa? Urung petuk sapa-sapa. Ah, ngapusi. Kowe magut ana Rananggana ketemu karo wong sing jenenge Antasena, Kowe dijak jandon gelut karo Antasena, kowe ora gelem. Kowe njaluke mungsuhe wong sing nganggo sandangan cara ratu. Ya aku iki. Kepara kowe ngonekke kae iki jane menungso apa kebo, Yen menungso iki kulite kudune sawu mateng. Nek kae iki kebo mergo kulite bule. Kowe moyoki aku. Sing muni sapa? Antasena. Oh bangsat Antasena. Lah wong pethuke ora lho. Mung tekan kene rane sapa-sapa kok. Wong tekan kene rane sapa-sapa mung tukang son lagi nyoba. Ora nek sing methuke kok terus. Wah, wis salah iki. Ayo, wis mumpung tekan kene. Oh, iya. Iki wis dadi anteping Senopati. Tinimbang Bali Wirang luwung dadi batang. Piye? Piye? Ora piye-piye kok. Aku aja tak sentaki aku iki. Aku nang omah sentaki bojoku nang kene di. Aku nang omah kono mbah-mbah. Saking uripmu aku takut kok. Ayo, ora sagar mbok. Kowe yang nyombari Baladewa Majorane. Hei, yo. Kalah cacak menang cacak. Ing kene margane patimu. Moro maju. Kelak giaga adu blak tukak tanganmu basa kowe. Buta kaya ngene kok. Ayo. Melauli rada cepet. Kaya ngene madange lho, ayo. Ayo, yen karyo Baladewa Majorane. Ayo, kurang bala nyurono, kurang gaman medhati yo. Sampeyan kaya Jala, rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane Baladewa, digrek wulungu salopo. Sayu Tama Ros kene uri. Buta edan iki. Wah, kowe buta kaya ngene kok. Ngendel. Iki kok rumasane dikira aku iki wedi dapurmu, Mas. Hei. Alah. Alah yo. Alah. Alah. Aduh. Alah yo. Alah yo. Aduh biung. Aduh.
Alah ya. Wah. Patih yak-yakan. Ngapunten. Kowe iki ngopo? Kon perang apa nubruk. Mboten jarak. Kowe iki jane patih apa to iki? Gedeni awake tok. Mlaku iki tok gagah. Nyatane ngono, nyatane. Kowe iki mungsuh sapa? Walah. Kula maju niku durung petuk sapa-sapa wis donek-onekke wong. Kowe ketemu sapa? Kula panggih kalih ratu jenenge Baladewa. Baladewa, nggih. Wah, jan galak ngumpuli asu manak. Kowe kuwi dikapake komplit. Kula tekan palagan sentak Baladewa. Sapa iki? Waget kula. Terus kula Patih Bramangkara kula nggih ngoten. Kowe sapa? Wah, mriko nyebut jenenge niku dawa niku. Jenengku Baladewa lho Karsa ngoten niku. Mboten genah. Terus waduh, kowe arep ndi? Ngoten niku. Goleki Pandhawa. Yen ketemu arep tak giaglak limpane. Ora usah oleh Pandhawa, aku wae. Ah ngoten niku. Weh, yen aku dadi kowe panganan jane. Jane piye to? Kula niku dereng ngantos mangan sikile niku wonten cangkem mriki. Tublak tukak basa wek beres perpet. Pun kula gletak dereng nganti ngadeg mriko wis teka meneh. Oh ngono nggih niku gumun tenagane elok lho. Mung suwe rung jenggelek lho mriko ampun nyerang melih. Wah kula antem niku ora digawe rasa. Bareng purun males walah wile mala kaya mala kewan. Sikile njejeki tangane ngantemi cangkeme niki omong terus. Ngoten ya ora kisruh iki. Ngono nggih saestu. Wah iki tambah bres. Kula diobat-abetke, disawatke niki wae. Nibani cempe. Endias niku ya. Aku iki lho, jenengan. Wah, dudu karepe Baladewa kaya apa dapure. Lah, nek kalih paduka sinuwun babak. Pun kepara gedhe sampeyan. Oh ngono? Nggih. Pun sampeyan mang maju mriku. Mang nyoba. Penak ning awake endheng. Mikira dapure Baladewa ki kaya apa? Pawongan, kowe ngerti apa ora sing jenenge Baladewa? Yen ngerti sing jenenge Baladewa kon maju rene. Prabu Kusumadewa mungsuhe. Kelakon tak kokep getihe. Kowe sapa? Hei! Kowe iki sapa? Prabu Kusumadewa. Kowe golek sapa? Baladewa. Kowe ngerti ora sing jenenge Baladewa ngerti apa ora? Ngerti apa ora? Durung ngerti. Durung, Gung. Wah. Iki Ratu Ngawi kok, Gung. Lek nomor 4mu sing jeneng Baladewa ya aku iki. Walah dalah. Kowe Baladewa anggap apa wani mula sora karo patihku. Hei kene marga. Ah iki tunggale iki. Kowe arep nglakir Baladewa ki perumahanmu apa dikira aku ki karo dapurmu apa piye? Ratu kaya ngene kok semakine ora jamak iki. Kowe iki disebut delok iki apamu? Ayo, kodhoke apamu? Mujar kowe. Mujar kowe. Kowe kok ngendani aku? Aku ngerti kok. Oleh gawe aku kok ngono.
Oleh gawe aku kok ono ngenggo iki aku ya apal. Tiwas tak penerke. Lewale ku tiba tak kayang kok. Wah, ladala. Ladala. Aku kena pindho. Wah, Baladewa elok. Ah, elok piye? Kuwi marga durung ngerti mungsuhe. Engko yen mungsuh aku, ayo mbuh dadine. Ah, nggih, sampean mang nyoba, Mbah. Mang nyoba men ora sambat lungkrah wae awake. Pun mriko, wah, penak. Baladewa nek gecel wong penak niku. Wis minggir. Baladewa. Nyoh ketiban senjata rantai mbuh dadi wae. Amok ora-ora jel. Ayo kemaki ya kowe. Kena senjata rantai mbuh dadimu. Pendhita. Piye? Kowe iki sapa? Nilayaksa. Nilayaksa? Iya. Sing nibake rantai sapa? Aku. Rantaimu isih? Rantaimu isih apa ora? Arep nggo apa? Yen mung rantai siji ketanggungan. Yen isih rantaimu nyoh kene, suntan kabeh kene. Tamakno Baladewa kene. Yen nganti aku ora iso medhot rantaimu, dudu Baladewa. Kowe iki ngapa? Gegeti wong. Wong sumbare medeni ngono. Medeni. Oh, kene iki wis ayem-ayem kaya grudak-gruduk kae. Medeni. Ah niku sumbare medeni kok. Yen ora iso medhot rantene dudu Baladewa ngoten kok. Wong sumbar iki seben, sumbar ora bayar kok bingung. Ah wong dewa ora bakal iso medhot rantai iki. Apa nek mung Baladewa? Alah. Ora ana sing iso medhot rantai. Ora usah semelang. Yen ana apa-apa, Waduh wedi. Weh. Lah iya ta. Pedhot tenan ora rantene. Aku wis muni kok aku iki. Aku wis muni ya. Kandhane Baladewa ki ampuh kok. Do maido. Ayo, kowe nek arep kurang legane maju rene. Lah popor cangkemmu edho. Ayo rene. Ora sak grenak-grenak wong loro niku lho. Ya ampuh maju rene kabeh, bareng kabeh. Ayo rene. Wes. Maju rene. Ayo Mbak maju. Osik. Ora sak kowe grenak-grenak. Cangkeme do peran. Maju rene. Maju Mbak. Ya ampuh sik. Ayo. Kroyok. Ayo. Kroyok loro. Ah, ditenono kowe. Mbah dadimu iki kelak-kelak kroyok karo patihku ya. Modar mbok men. Ah, kelak-kelak kroyok aja kowe tak kroyok aja. Wah, kowe tekan kene bareng ngeroyok aku, Pendhita nyidam terbelo, bosen urip kowe. Ayo. Baladewa kok sepelek iki apa? Kira Weh. Ya. Gelap ngampar tadalno Baladewa. Weh.
Baladewa wis lunga. Mara saiki golek ana ndi sing jeneng Gatotkaca. Nanging aja nganti kawistara. Nggonmu goleki Gatotkaca. Mangaten iya. Kepareng lenggah sawetawis. Badhe kula pados sing nami Gatotkaca Pak. Ana wong gagah dadane sak tebok ambane sapa kuwi? Gatotkaca bali. Siara iku sapa? Narendra Midhar Putihan. Prabu Kusumadewa, Prabu Kusumadewa. Yo. Ayo hungalno dadamu. Yen nganti kowe ora enggal lunga saka kene, kalau tak untapke nyawamu. Mara cobanen. Wah. Dodok dadamu tak getih mbok dadi barang. Ya. Hei. Ta. Wah, edian. Hot. Ta. Ta. Out. Waduh yo. Ta. Wah. Ta. Oh. Wah. Ta. Oh. Wah. Wah. Ta. Pasti aku. Amantram Triwikrama nenggih Begawan Nilayaksa. Sigra mata aji. Wujud angin Garuda mawa wisa. Nganti ora ana bedane. Wujudane kelawan geni kang mahalat-halat. Ing mangke medal saking manik ing netra. Amung sak mrica binubut. Dupi kasiring Sanirana. Saya ageng uruping poneng dahana ngobar dhateng ragane Sang Gatotkaca mulat sang Anoman. Walah dalah. Anakku Gatotkaca gosong geseng kaya ngene wujude. Ya. Pendhita buta. Kowe bungao rasamu. Aku arep goleki tombo anakku Gatotkaca. Yen nganti anakku Gatotkaca ora mari luwung Anoman meguru karo kowe. Hentenono. Wela dalah. Apa menawan? Piye? Gatotkaca sampun boten wonten wujudipun, mesti wis mati. Gosong geseng dadi awu. Iki pancen tak jarak. Gatotkaca kuwi senopati Ngamarta. Pandhawa sing padha murca saka Ngamarta krungu yen senopatine mati mesti bakal enggal padha jumedhul. Oh makaten iya. Mulai yo diinteni wae. Diinteni sak timbuling para Pandhawa. Mangko yen Pandhawa wis temekane mati kunarepane disowanke Prabu Duryudana. Slika, Pak.